Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya ra cemutan padahal ono sing sak mene iki ya. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Amma ba'd, hadratal kiram para alim para ulama ingkang kita pilih ingkang kita muliakan mugi-mugi tasahipun mulyakaken manut Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahipun pokok jenengan bilang panjenenganipun pokok pokok ustaz ibu ustazah ingkang dalam mulyakaken sedaya ibu mulyakaken semanten Allah Subhanahu wa taala. Sesepuh kesepuhan sedaya ingkang minulya jamaah istighosah kelompok sekawan kasih entah ibu sesepuhi panjenenganipun pokok yai aku melakukan sedaya ingkang dalam mulyakaken ibu mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Sedaya para sehat walafiat terus kasihipun ana istiqomah ibadahipun wong pira niku yo wis padha ana enteng anggenipun ibadah ana kata termasuk ing sukses hari ayo Orang sangkel akan memberi suasana sareng ini yang iki ora ketang sakmu itu saged derek-derek besar agama Islam menjadi rokok dhuwur cinta surga yang surga menawi kita sedaya kersa nulungi agamanipun Gusti Allah awontenaken pengajian mujahadah istighosah itu termasuk nulungi bela agamanipun Gusti Allah yang surga mesti bakal ditulung kalian Gusti Allah. Muga-muga inipun khususipun panitia awontenaken selapanan istighosah dan pengawasan saestu pikantuk dipun Gusti Allah. Sehingga urusan-urusan masalah dunia utawi akhirat paringono gampil. Paringono mayar, paringono sukses. Dadi sing mantep ngaji kali kula sing mantep angger kita kok bela agama Gusti Allah, derek kesan agamanipun Gusti Allah mesti ditulung kalian Gusti Allah. Terutama masalah rezeki. Masalah rezeki ini agar kita mantep. Ada ngeten iki diniati memperjuangkan agama Gusti Allah. Mangke urusan rezeki insyaallah paling sampai. Bilalai ono wae. Jangan tidak rezeki ini kayak kambil apa salat. muga-muga kambil. Bapak-bapak. Kambil. Ya. Kambil ya. Ini Mas Ustaz dalamnya begini. Takbir musola nih Mbak. Alhamdulillah. Setorong kau panen juga. Bercahaya. Sehingga ternyata tinggi kurang ngetarani. Rezeki ini tidak kok ono. Ngurusin musola, ngurusin nopo-nopo. Itu rezeki ini mesti enten mawon. Mergane bela agama nyebut Gusti. Pamila monggo dilihat sing bener. Haji karena Gusti Allah, derek-derek besar memperjuangkan amanipun Gusti Allah.
Para rawuh Saya ingkang kelar dipun candi dunya yo sedaya nggih. yo cok ning mergo gelem mlalah. Iki wulan apa niki? Ya sregep niku yo. Saben aku ngerti. Bodone kita napa? Aku. Ninjang itu enten dawuh pada kita sedaya aturan poso. Tanggal 8 kalian 9 sing 8 diawastani karo ya lebu dosa setahun. Sing ninjang tanggal 9 diawastani ngarofah lebu dosa 2 tahun. Sing tanggal 9 niku sing pokok ngarofah lebu dosa 2 tahun. Sing setahun dosa sing wingi. Sing wingi. Sing setahun dosa sing ngajeni sing durung dilakoni mawon wis dingapura karo Gusti Allah. Berarti kabeh total 3 tahun. Sing setahun itu besok tahun 2017 niki wis dingapura kalian Gusti Allah. Mula niku kinayah itu sindiran. Sindiran apa bahwa kok kersa poso tanggal 9 Arafah niku setahun 17 ijeh diparingi sugeng. Ijeh diparingi ingin urip napa kerja. Arep itu panjang yo nggih. Nggih poso khususnya tanggal 9. Insyaallah. Niku kinayah sindiran kita sedaya nek kersa poso bakal diparingi urip taun ngarepe. Besok taun ngarepe poso meneh, taun ngarepe jauh malih. Taun ngarepe malih menangi poso Arafah malih urip meneh. Bila lae nek wis ora arek urip niku ya lara ora gelem poso. Iku wis tondo-tondo arek mati. Nggih. Lajeng kita sedaya enten kurban. Kurban niku apike nek Idul Adha niku sing cepet. Salat Idul Adha niku sing gasik. Niku apike. Mergane napa oleh buru-buru nyembelih sapi, nyembelih wedhus, nek didudung karo pikir miskin. Nek Idul Fitri niku apike rada awan. Aja diwali Idul Fitri sing gasik, Idul Adha awan wali sing pas niku Idul Adha niku sing gasik. Seperti lah batese niku napa? Angger matahari niku kira-kira wis sak tumbak. Mubur seperti ini kok. Sak tumbak. Niku wis langsung salat mawon asa kesuwe mangke lho bari nyembelih kurban wedhus utawa sapi barang ku mangke ben kasih satu kok sing ora tau dahar iwak ben do dahar iwak. Ana Idul Fitri napa kok apik karo doa ngenteni sing urung bayar dia bayar apa? Fitrah. Fitrah ben ana wektu gawe bayar fitrah dhisik. Mula apike nek Idul Fitri niku rada wis diulak-walik. Terus sing ulak-walik niku ketara nek ra ngerti. Kula ngatur prisa ngoten nggih. Ben kita sedaya anggenipun nindakaken ibadah khususipun sholat Idul Fitri, Idul Adha itu bener-bener derek kitab. Jadi sing rawuh niku enten sing kurban sunat boten? Bermujeng wonten kakitung cempe. Enten muga-muga enten nggih, enten sing lembu, enten sing mendo. Wis muga-muga sepenting nek ditanget niku kurban apa kurban sunat enten bebas. Kurban sunat tambahi sunat. Nanti lepasan pendem tuku apa wedhus di kurban apa? Iya kurban sunat. Nah, ngoten niku dadi kurbane sunat. Nek ditanget nanti kan nang pasar pendem ngono kuwi tuku apa wedhus gawe kurban? Iya di kurban. Nah niku dadine ada nek ada dengan siti ora kena dahar daginge. Soale wis kebutan ada. Tur senajan sunat iki apike ya kowe kabeh mawon.
Senajan oleh sepertelon oleh ini apike ra ketung sithik niku dahar ketung sak cara sak mah sak emplokan niku apike sunate dahar sing kanggone kurban sunat kebar sak emplokan dahar wis sebare diparingi kabeh mungkin miskin sangga teparo niku sing apike. Kalau ini kalau sing putih kok rati terakhir pas nyembelih niku ora kudu kiai ora kudu kaum sinten mawon saged. Sing penting Islam, wis syaratnya niku seperti Islam yang niku tok syaratnya. Itu pengen bener. Dari sapa ora kena. Ibu-ibu pengen nyembelih. Ora tegel. Lebih. Kalau biasa saat ini bapak-bapak ranono biasanya nyembelih sinten ayo ibu-ibu tau. Ibu-ibu. Ini bandingannya bapak-bapak kali boleh kan ibu-ibu kok. Ini bapak yang pintar ibu-ibu baik banget. Masya Allah. Seperti Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, niki kurban saking panjenengan wangsul dateng panjenengan kurbane Pak Sutowijoyo. Terus rampung ngoten niku. Seperti kiai niku yang bawa diwakili, yang bawa nyembelih dhewe seperti Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya Allah niki kurban asal saking panjenengan dadi kula wangsulaken panjenengan. Niki kurbane kula, niki kurbane anak kula, niki kurbane bojo kula. Seperti niate ngoten niku, pokok kula dipasrahi kali Pak Kyai Munandir, Bapak Kyai Munandir tak pasrahi. Pak Kyai Munandir lewatke menu panjenengan menu sebelah iki sapi niki. Pokoknya sapi itu kan bawa kita siji ra disebut pokok wong itu siji ra disebut ya wayang ngoten niku. Pak Kyai Munandir ya nempui ya kepripun. Olah sing kurban niku kudu disebut. Cara Arab la Allahumma inna hadhihi minka wa ilaika fataqabbalha. Ila sapa topik sinten iku cara Arab. Cara Jawa iki mau niku. Ya Allah Gusti niki kurban saking panjenengan. Kalau waktu dumateng panjenengan niki kurbane bapak niki, ibu niki, bapak niki kula sunate boleh iku sing sore. Ojo alon-alon sapi ojo dua bulan juga hewan tersiksa boten pareng sauruke posok. Aku sing baru ces no. Iku api itu pisune sing lantuk sing nomor ojo ngasih ora bis liyane. Kalau ini dolorati tak ceritake. Ojo ngasih berdus liyane ngomong kurbane enten 10 11 sing nomor 1 sing sama diumpulke ora diumpulke ora mate umumpi. Sing tak critani tak critake niku. Mergo Nabi Yakub niku dikei ujian kali Gusti Allah pisah kalian Nabi Yusuf putra niku ngasih 30 tahun ujul niku mergane napa? Nabi Yakub riyen niku nate nyembelih napa lembu. Lembu niku nek nyembelih nang ngarepe mbokne sapine niku. Nang ngarepe iku ora babone iki anake sing disembelih anake. Ibune mencicil nang ngarepe. Wonten mawon Nabi Yakub niku diuji kalian Gusti Allah selama 30 tahun lebih dipisah kalian Nabi Yusuf. Iku berarti wonten niku sakit menyiksa wonten niku. Kamula kita sederek nyembelih kewan niku ben apik, ben alus, kan nyeneng-nyenengke kewan aja ngasih kasar gak boleh. Piye carane yo isone sing langgeng, penak dipenake wong sing apik. Wonten niku tata carane nyembelih. Para rawuh ingkang kita mulyakaken.
Terus kita sedaya yang badhe ngadepi bodoh Riyaya Idul Adha. Nggih, Riyaya Idul Adha, Riyaya Kurban, bodoh besar, cara Jawa bodoh besar. Nek marok-marok nek bodoh besar jadi bodoh iki poso. Posone 8 sok, ngomongake lebare bodoh niku kita remen marem. Jajan nek boten poso cukup iki kok takbiran. Ora seneng belas. Kamilo ana rekasane sithik, prihatine sithik, tanggal 8 kaliyan 9 poso. Lebur pinten taun? 3 tahun. Siji setahun, sing tanggal 9 tahun. Paham ya, sing do poso napa boten? Bareng-bareng kalian kula insyaallah kula poso paling sehat tur kuat. Boten wajib lho niku tapi sunah. Masya Allah. Pun para rawuh ingkang kita mulyakaken. Padha niat ngaji nggih. Ngajine rasa suwe-suwe wong asar niki. Penasar to niki? Pun. Nah, saya padha rapat ya. Masya Allah. Kullu ilmin la yuwaddisu sahibu al-khasyah wa tawaddud wa nasihah lil khalqi wa syafaqah lahum wa la yahmiluhu ala husni muamalatillah. Setiap ilmu sing pun kita goleki, sing pun kita ngertos, enten selapanan, enten ngaji privat, enten ngaji ping pundi mawon, krungu sithik-sithik ilmu. Dan dia iku kudu kita sedaya iso malehake awak kita sedaya. Lebar ngaji yo iso kita iso nambahi wedi maring Gusti Allah. Siji khosyatillah kudu wedi maring Gusti Allah. Nek wedi karo Gusti Allah yo mangke perintah-perintah Gusti Allah dilaksanakaken, larang-larangane Gusti Allah ditebihi. Niku tandane ngelmune manfaat. Nek jenengan aktif ngaji, kulino ngaji, duwe ilmu akeh, ora nambahi wedi maring Gusti Allah. Ngaji yo ngaji, tapi nek salat jejer-jejer. Nek maksiat yo ijeh terus. Iku jenenge ilmune huruf manfaat, huruf berguna. Kudune ben sediarane ilmu manfaat, kita nambahi wedi karo Gusti Allah alon-alon. Biasane tiap dino iki belendong wae. Biasane tiap dino ning unek-uneke wong wae. Biasane tiap dino ning napa pecuca-pecucu wae karo tanggane. Dilongi perkawis kulino ngaji, duwe wedi sithik karo Gusti Allah. Aku nek blendeng iki hukume dosa, nek dosa sedaya neraka. Dadi wedi rasa blendeng. Aku tak kala-kala orang nyeneni wong. Aku kala-kala orang pernah berdoa karo Gusti Allah ngamalke ilmu niku jenenge ilmune manfaat. Terus masih napa malih? Wa tawadhu. Wong sing di ilmu niku kudu iso ndadekake awak maleh sing biasane rada sopan santun, rada unggah-ungguh, iso malih dadi sopan santun tawadhu. Mesti tawadhu pripun? Kita sedaya kudu ngrasa kala, ora kena ngrasa apik. Tawadhu niku lak napa? Walikane sombong, walikane takabur, walikane ujug. Kamu kok jenenge takabur niku termasuk sifate ati sing Allah, sing wajib dibuang, sing wajib diilangi, sing wajib dibusi. Nek ngilangi pripun kita sedaya kudu dipindah nganggo tawadhu. Kanggo napa adab asor, ngrasa remeh, ngrasa ora sempurna, ngrasa kurang, ngrasa ina, ngrasa elek. Aja ngasih ngrasa sugih, aja ngasih ngrasa apik, aja ngasih ngrasa pinter. Niku kabeh jenenge sombong niku sifate Gusti Allah.
kok dimiliki kita sedaya berarti kita nyanyi pangeran mula ora kena. Niku sifat sing ala, sifate ati sing ala, wajib diilangi, wajib dikubah. Piye carane nek nolak? Ya kita sedaya tawaduk. Andam asor. Atine niku aja ngrasa sing paling yes, atine aja ngrasa sing paling apik, sing paling pinter, sing paling ganteng, sing paling ayu, sing paling sugih, sing paling ngamali apik dhewe, sing paling ibadahe paling sregep dhewe boten pareng. Niku jenenge sombong elek napa apik? Elek. Mongko kita sedaya mesti duwe lho niku. Mesti duwe. Wajibane kita ngilangi. Ngilangi. Dibusi, dikubah, diilangi nganggo tawaduk, diganti tawaduk, diganti rasa ino, rasa remeh, rasa hurung apik. Saged napa boten? Kita sedaya kok iso tawaduk berarti ilmune baru dikatakan ilmu yang nafi, ilmu yang bermanfaat. Nek kulino ngaji kok ijeh sombong. Ijeh sombong niku diarani ilmune hurung manfaat. Nilai manfaat apa boten? Manfaat nggih, memang mempergane ilmu kok ora manfaat iki bakal dituntut seuang niku. Bakal dituntut wis duwe ilmu kan ora damalke. Kamu menek wong kok ijeh sombong niku nandhake ilmune hurung manfaat. Dadi niki sithik-sithik ngaji tasawuf ngeten iki. Nggih. Kita sedaya atine resik, atine apik, nek atine apik, mangke jabane melu apik. Mergo ati niku diarani presiden, nek cara teng desa diarani Pak Bayan, Pak RT. Nek cara teng negara Pak Presiden, nek cara teng keluarga kepala rumah tangga. Niku ati. Nek atine apik mesti tangan, mripat, suku, kuping, kabeh melu apik. Nek atine kok isih urung pati apik, termasuk duwe sombong, duwe hasud, duwe drengki, duwe riak, duwe pamer, niku mesti jabane hurung iso apik. Kadang tangane ya iso celutak, kadang mripate ya hurung iso bikluk, kadang kupinge ya hurung pati apik, napa malih sukune niku enteng nek kanggo maksiat di ibadah emoh. Di pengajian ngeten iki rasane aku pergo atine hurung niku ditenane Bu. Ikhlas ilmu penting banget. Jadi kita ngaji orang yang dandani mripat, orang yang dandani kuping, orang yang dandani asta, orang yang dandani sholat, orang yang dandani suku, boten. Ati yo didandani supaya liyane melu apik. Pergo ati iki diarani presiden sing ngatur kabeh anggota badan iki ati. Nek atine bener, jabane melu. Paham napa bingung? Bapak-bapak paham napa bingung? Nah, nggih, ati niku sing iso dandani awak dhewe. Nek kula ra iso. Manah panjenengan sedaya, tuh aku duwe bondo sithik, duwe mobil sithik kumetak. Aku duwe irung sing rada mancung sithik wis gaya. Ibu-ibu wis duwe kubur sing rada 500.000 kumriti. Umpama ibu-ibu niku sandale jinjit lanyang, terus bokonge di kayak gol-gol wis kumentus umpama. Lah niku lah napa niku sing krenten ati kabeh nggih. Muga-muga kita sedaya iso nglakoni kabeh. Nggih, aja ngasih duwe napa sithik gaya. Apa aja ngasih duwe ilmu sithik mentus. Aja ngasih duwe bondo sithik rumangsa paling sugih dhewe. Aja ngasih duwe omah sing paling apik dhewe. Pamer. Dipostang-poste iki lho aku tingkat 15. Kilo Tegal wong banget ana tanggulane salah, ana tanggulane gune cengkeh cecek gune. Iki cukup be itu keturunan lho jare. Apa sombong banget kalau ora dipripun. Bangku pamer. Nek langsung jare sing duwe rupane Gusti Allah, masyaallah. Terus wa
wis kulino ngaji duweni ilmu kudu duweni nasihat lil khalqi kudu duweni sifat bagus gawe apik karo sak padha-padha ibu bapak jenengan senajan ngaji wis rego nang musala iki ngaji nang masjid ngaji nang purworejo ngaji puti-puti ngaji berjajanan ra tau telat yasinan ibu-ibu ra tau telat bapak-bapak jamaah yo telat ngaji wis rego kabeh ning kok ora gelem gawe apik karo sak padha-padha iku dianggep ngelmune urung manfaat arek kepiye angel apa angel banget mergo kita sedherek niku sedulur khususipun wong Islam ku al muslim akhul muslim kabeh iku sedulur tumbuh sedulur Islam kudu kita sedaya kabeh aja masih cimin-ciman apa malah kok pembeli-pembelian sisa duit terlalu kecil bibitnya. Nah kemarin konangan ngasih jutaan, kudu juga terus dino, Mbak, bayar iki. Betul kene, kudu nek wawoh, kudu nek rukun. Sing ahli ngaji kudu disiki rukun. Gawe apik disiki pomo kalih tangga kok cecok, kalih tangga rapati apik, aja ngasih kunjul saka telung dino. Telung dino pas kita sedaya sing ahli ngaji ngalah. Ngalah pripun wis kepethuk assalamualaikum piye kabare Kang sepati aku di ngapura wis wonten. Terpaksane kono ra gelem pun boten apa-apa njaluk sak dosa. Sementing diulungi salam jaluk ngapura niku jenenge wawah. Nek wong biyen wawah. Masyaallah. Lajeng sing jenenge ilmu manfaat sing santus kudu iso dorong kudu iso dorong maring berbuat apik iso nyemangati kita sedaya berbuat apik tumindak sing prayoga niku tandane ilmune kalih sinten mawon termasuk napa karo masyarakat karo Gusti Allah seserawungan karo masyarakat kudu iso dorong ilmune niku kanggo seserawungan sing apik niku nek pengin ilmune dianggep manfaat nek pengin ilmune ora diarani manfaat ya wis rasah kabeh niku tawadhu rasah ketinggalan Gusti Allah ra usah karo padha-padha wis kok belut ngono gitu karo masyarakat kok elek seserawungan yo elek rasah tau ketara karo Gusti Allah ya rasah ngebekti niku diarani ilmu sing ora manfaat. Para rawuh ingkang kita mulyakaken. Napa malih kita sedaya khususipun sesrawung mari Gusti Allah kita derek dawuh Gusti Allah kita manut wong kita pun dados wong Islam niku jenenge tunduk jenenge agama Islam wong wis mlebu Islam niku kudu tunduk niku napa manut manut napa sing dingendikake Gusti Allah nek wis siap Islam nek ditakoni jenengan agamane Islam apa boten Islam ning manut para karo Gusti Allah tunduk boten kali Gusti Allah blas jenenge Islam nek jenenge Islam niku kudu tunduk napa sing didhawuhi Gusti Allah napa sing dilarang Gusti Allah kudu tunduk terutama salat salat niku penting banget sekali. Ing donya mergo salat niku dadi apik. Ing akhirat mergo salat dadi apik. Iku salat. Jadi salat niku kuncinya segalanya ing donya lan ing akhirat. Nek kepengin ing donya niku berkah umure, berkah keluargane ya salat dilakoni. Pengen rezekine berkah ya salat dilakoni. Pengen sukses kabeh salat pengen napa urusane dimudahkan karo Gusti Allah salat niku teng donya nggih pengen ditutupi saking musuh-musuh salat niku teng donya
pengen tentrem, pengen berkah kabeh, rezekine berkah, keluargane berkah, nyambut gawe berkah, nopo-nopone berkah, keturunane berkah, kagelan salat. Ayo tangan lah. Ampun, pramila salat itu dijaga sing saestu. Iku ning donya. Ning akhirat, salat itu tidak dipuji. Wong iso ngambah jembatan Shiratal Mustaqim ya mergo salat. Nek ora salat lho. Iki jembatan Shiratal Mustaqim isore lak neraka jahanam sing ulang-ulang. Wong ngambah jembatan Shiratal Mustaqim kok kelewat sithik pun mlebu neraka nyemplung sing geni. Pramila mergo salat iso nulungi. Termasuk napa teng akhirat malih salat ajeng mati niku nggih mergo salat ajeng mati. Wong niku ajeng mati ning ahli salat. Salat niku iso syafaatun nulungi. Arep dipecate nyawa karo malaikat ngazroke. Ting salat laporan karo malaikat niki Pak ngati joni ahli salat. Nek jabut sing hati-hati, sing alon-alon, sing kepenak. Ngoten. Ya siksa. Terus Pak Adi Jo. Wah. Contoh Pak Adi Jo. Boten apa Pak Adi Jo ibu-ibu kok ngati yo. Enten lho kok ngati yo. Enten Bukan niku ahli sholat. Sholatnya nakal bila esuk usul sampai setahun dicabut nyawanya. Sholat ngalang-alangi jantan-jantan niku malaikat Azrail kali jabut kasar banget. Jabut kasar banget dilarak-laraki. Ini mergo ngati yang ahli sholat laporan kali malaikat Azrail ampun seru-seru niku ahli sholat. Nek jabut sing kepenak, ayolah ngumpul-ngumpul. Nek jabut sing kepenak aja ngasih loro, aja ngasih mendelak-mendelik. Mergo piturunane napa? Salat. Mula dengan adanya pengajian ngeten niku termasuk napa motivator ngeten nggih, termasuk kita sedaya salate bertambah semangat. Aja gawe pagulingan. Nek salat niku termasuk kewajiban kita sedaya. Aja dibakar wis biasane ya salat ampun iku suatu kewajiban. Suatu kewajiban nek wis kewajiban pokok iku kita sedaya tinggal iku jangan hati-hati aja ngasih ketinggalan, aja ngasih tinggal salat. Digatasi nggih pengen mati niku kepenak napa boten. Malaikat Azrail nek jabut sing kasar napa alus? Loro napa boten? Salat dijaga. Nggih, insyaallah. Salat dijogo bareng-bareng penting banget. Nek pengen dunyane selamat barokah samudane pun lancar kabeh salat dijogo. Mulai arek nang alam akhirat awak dicabut nyawane wis kene pitulungan karo salat. Salat wis iso nulungi. Malaikat Azrail dipeseni aja seru-seru sing alus sing kepenak. Mergane sing arep mati dicabut nyawane ahli salat. Mangke timbangan nek nimbang pariono abot. Mangke nek hisab pergo salat hisabe pariono gampang. Mangke nek Shiratal Mustaqim pariono cepet kaya gula. Mangke tim ora masar sing panase lairan donya kali gesi ngoten. Panase aspirano kaya subuh ngoten iki dikipase baterene entek iki. Berbasane panase. Ora sepirano nggih. Asute ngono masar. Panase laira. Matahari didulke jebule pun uduh kabeh ra oye-oye. Anggo payung gundulmu kuwi. Ra iso nggo payung. Apa mari nggawa kipas angin, alah ya ora ono barang kipas angin. Salat sing bakal ngimpi-impine dhuwur sirah niku salat. Jenengan teng ora masa tiyane do panasen ringete do dileweran tekan mudel tekan manuk tekan dengkul. Jenengan ahli salat wis iyo ngono. Iyo-iyupe kok. Rupane napa salat masyaallah. Wis
pokoknya sholat itu penting. Kami kalau pinterake teh Sudimoro, teh Gonorati nggih. Ben kita sedaya sholat niku ngati-ati, pakem niku dieling-eling. Nalika sholat niku kabeh menungso supaya diperintahkan angen-angen. Nek angen-angen priye? Tengene kita sedaya pas sholat niku surga, kiwane adewe neraka, ngisore delamaan niku geni sing mulang-mulang. Rupane jahanam. Niku nek pas sholat angen-angen wonten niku. Kira-kira jenengan milih neraka, milih kiwa napa tengen? Nek milih tengen, ya selamat. Nek milih kiwa, ya wedi. Dadi nek sholate pakem. Terus ngisor delamaan iki jahanam sing mulang-mulang. Geni neraka jahanam sing mulang-mulang. Niku angen-angene nek pas sholat ngoten niku. Saged boten? Insyaallah. Dijajal dereng. Mangke dijajal nggih. Ketak dengan rakaton mangke linga-lingu, kelingan utang, kelingan sesopasa, kelingan boten lakon. Mergo wis diwendi iki sore geni. Tengene swarga, kiwane neraka. Wis mulai kepiye? Tur nek pas salat niku Gusti Allah madhep maring kita, cedhak karo kita, mrisani maring kita niku Gusti Allah. Pas kita salat lima waktu khususe Gusti Allah madhep maring kita, nyedhak maring kita, mrisani maring kita. Ijeh ditambahi swarga nang tengen, neraka nang ngisor, nang kiwa, jahanam mulan-mulan, jembatan Siratal Mustaqim ing ngisor jajal. Wis ora iso polah ngoten niku. Ya masyaallah. Para rawuh ingkang kita muliakan, mos donga yen boten aku manah donga. Allahumma barik lana fi rizqi wa sabar wa rezeki bagi Allahumma barik lana fi rizqina, dan rezeki ini berkah, wa umrina wa sabirna imanana. Allahumma barik lana fi rizqina wa umrina wa sabirna imanana. Api renang pecengkeh, rabang, beres, api banget. Ben umure berkah, rezekine berkah, iman tetap iman Islami. Iku artinya ngoten niku ya Allah, muga-muga jenengan paringono berkah umur kula, paringono berkah rezeki kula, paringono tetep iman kula. Api napa boten? Amin. Api dereng-dereng timbang glendong wong, timbang gedhe-gedhe sing ora gunane lah gawe donga niku apik. Bisa mari bareng-bareng. Allahumma barik lana fi rizqina wa umrina wa sabirna imanana. Ya Allah mungkin paling berkah rezeki kita, ya Allah mungkin paling berkah umur kita. Allahumma barik lana fi rizqina
Ya Allah mugi netepaken iman kita hingga dumugi akhire hayat kita. Allahumma barik lana fi rizqina wa umrina wa sabina imanana. Terus kalian maksudnya Kanjeng Nabi dimaturi kalian sebagai sahabat. Makanya kita sebagai itu mencolong Gusti Allah supaya didhawuhken donga nandhake kita butuh kalian Gusti Allah. Khususnya tempat-tempat sing mustajab. Termasuk napa? Termasuk di antara umat lan adzan lan umat itu donga sing niku mustajab. Termasuk nek bapak-bapak dina Jumat nalika khatib wong sing khotbah niku lega. Dadi arek khotbah sing meloro iku donga niku dongane mustajab. Mustajab niku napa? Diijabahi kali Gusti Allah. Termasuk napa malih? Termasuk arek asar, termasuk subuh, nah itu dongane mustajab. Niki enten donga sing diijabahi kali Gusti Allah ning cepet. Gitu lho, nek diijabahi mustajab iku ya dikabulke ning wektune ora cepet. Mbok let seminggu, mbok rong minggu, mbok setahun, rong tahun. Itu masih kumpul ya Allah Gusti kula nyuwun muga utang kula lunas. Dijabahi kali Gusti Allah ning suwi setahun, rong tahun. Tapi kalau matur, Kanjeng Nabi dimaturi kali sahabat Gusti Nabi endi donga sing luwih cepet diijabahi. Cepet lho iki. Diijabahi tapi cepet. Niku ping rong panggonan Kanjeng Nabi dawuh. Ayyul manazil asraul ijabah menurut cara Arabi. Jawabe kola. Siji, donga sing luwih diijabahi cepet. Saiki donga sesuk diijabahi dikabulke, saiki donga sesuk donga langsung diijabahi karo Gusti Allah ora suwi-suwi. Ning enten dua tempat. Satu niku nalika jaufal lail ing dalem tengah wengi. Wengi berarti salat tahajud tengah wengi jam 12. Jam 12 bujur niku dongane diijabahi tapi cepet. Betul kalau dongane diijabahi kok ora tambahi cepet. Sing enten cepet ning kali tok siji jaufal lail tengah wengi. Khususnya bapak-bapak, ibu-ibu sing gadhahi putra pengen usaha ngenten-ngenten pengen ngenten jaluke sing tempat mustajabah tapi cepet yaiku tengah wengi. Nomor kali dubura sholawatil maktubah sakuse salat 5 waktu niku dongane diijabahi kanthi cepet. Ora mung diijabahi tok, nek di antara khutbah loro, di antara adzan dan iqamah niku mustajabah. Tapi mustajabah kadang suwe. Khusus sing diijabahi cepet niku dua tok. Siji napa? Tengah wengi, nomor kali ba'da salat 5 waktu. Kula matur ngeten iki jenengan nek bar salat ben ora kesusu-susu arek masak, kesusu-susu arek bulan. Ben kesondo donga sing bapak-bapak ora kesusu-susu ngarit, ora kesusu deres. Ben kesondo karo wiridan. Berkane ba'da salat tengah wengi dongane diijabahi kanthi cepet iki dawuh Kanjeng Nabi. Muga-muga kita sedaya enten pengajian ngeten iki tambah mantep, tambah seger donga. Mergo donga niku termasuk ibadah. Ngoten nggih. Oh, sing terakhir jam pinten iki? Sekawan? Masya Allah sedaya wektune.
Sesuk meneh jenenge terakhir babagan salat ning ora entek wektune sepur sementen mawon. Sesuk meneh nggih muga-muga saged kepanggih malih paling menawa panjang yuswa barokah, paling menawa sehat. Tujuane napa istighosah kali pengajian kita sedaya supaya agama besar, paling menawa ayem tentrem, paling menawa sregep ibadah, paling menawa tumindak sing sae. Bareng-bareng ngamalke ilmu Gusti Allah. Nggih, sehingga kita sedaya paling menawa wilujeng donya, wilujeng akhirat. Nggih, sing dunyane slamet, sing akhirate ya slamet. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi lana dunubana wa walidina wa usarana wa ustadina wal mu'allimina wa kamal wa aquna alaina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wa nar. Allahumma ij'alna wa awladana wa dhurriyyatina min ahli al khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarr wa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah 'alaina futuhana bi hikmatika wa anshur 'alaina rahmataka wa dhakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inna la najida khairan Allah. Allahumma anta bil fadlil 'azim wa anta bil karamil 'alim. Tafaddal 'alaina wa akrimna bi hari ulumin nafi'ah wa amali sholihati maqbulah wal amali katsiratin nafi'ah wal amali katsiratin nafi'ah wal amali katsiratin nafi'ah wa darajatil a'la fid dunya wal akhirah wal qurbi minka wal wusuli ilaika wa bima tashamna na'im jahi nabiyil karim wa rasulika azim sayyidina habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah hasil maqasidana min hawajid dunya wal akhirah biridhoika ya Allah. Hasil maqasidana ya Allah min umuri dunya wal akhirah biridhoika ya Allah. Hasil maqasidana min umuri dunya wal akhirah biridhoika ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.